Dani Solengku. Melok kembrobyos. Pan aku kembrobyos. Wulan. Meneng wis apik ngene Mbak Tumpuk. Mbak Limbo, jenengan tingali iki lho Mbak Limbo. Alhamdulillah balekne. Oh alah wong apik ngono kok iki dibalekno. Matur suwun Mas nggih, matur suwun. Wis aku takeki ini. Padahal apik ngono mang. Mas. Senengane kok nyikara kancane. Alah ya mbun nang ngoten niku kok anggere suwi rata pethuk ngono kuwi. Nggih, nggih terang ngoten niku. Mbak Limbo. Pripun? Nggih kula ditakoki kok meneng ae. Aku ora ditakoki. Kowe wis roh omahku ora ditakoki belus belas. Sampeyanmu ya kudu ditakoki. Roh mau. Wah, lah perlu ditakoki pegak sampean. Takok ana Wul, takok ana. Aku manut ae. Aku wis ditakoki napa mboten niki, Bu? Gak usah. Gak usah lho, piye? Kowe bolon ndi to jane? Aku mbok diwangi ginyo. Engko timbangane nesu, nangis gulung-gulung cepet jarik medeni wong tak takonane. Mbak Tumpuk namine sinten? Mbak Tumpuk namine sinten? Ya kuwi mang Mbak Tumpuk kuwi mang. Oh, Mbak Tumpuk jenenge. Jenengan jaler napa edok? Jeki. Lanang karo jere. Jere lanang. Lanang karo jere. Kaya ruru wae lah. Mosok padumu. Mosok sampean lanang to, Mak? Mosok sampean lanang? Aku lak gak percaya wong ayune kaya ngene. Cantik nggih, Bu, Mbak Tumpuk. Loh, cantik lho. Kok ngomong lanang iki lho, piye wi lho cah wi lho? Aja percaya. Lah piye? Aja percaya. Gak percaya aku nak sampean lanang. Kaya delok casing lho. Iya. Delokan bokonge lho, bokonge delok nak ning nguri. Kaya bokong jaran. Ya bokong yo nang nguri, nak gelungan yo nang nguri. Oh ngono. Gong enek bokong ngarep. Cuman bedane. Piye, Mas? Gelungan karo bokong. Apa bedane? Enak gelungan diwalik dadi gelungan. Gelungan diwalik dadi wajah rai. Terus ya iya kuwi mang. Enak bokong. Lah ya nak gelungan kuwi nak diwalik dadi rai. Gelungan diwalik dadi rai. Enak bokong. Lah iya nak gelungan iki mang lho. Bokong mila diwalik apa? Gelungan nak diwalik dadi rai. Enak bokong diwalik. Lah iya gelungan kuwi mang lho dadi rai. Aku nak bokong emang roh tapi jenenge lali aku. Lali jenenge. Lali. Kalau takok ke lho. Diculik. Lho, bokong diwalik dadi tumpuk kuwi lho. Tumpuk dengkulmu wi. Aku lho kok isin dhewe to. Gak, aku ki mikir bokonge diwalik dadi apa ngono. Ora wong bokong kok diwalik itu maksudnya. Lha nggih. Anu timbang aku mikir ta Mak Tumpuk, tulung jelasno kata-katane iki sing genah wong-wong wingi kok timbangane ya bingung teko omah. Lah bokonge diwalik apa ngono. Timbang bingung kesakne to Bu nggih. Aku jane ya rada eling, ya rada lali nak masalah kuwi. Takok sing nyuting ki apa piye? Heeh. Ya kuwi mang wis ora adu-adu to. Gak aku ngono kuwi. Ya wis, ngono. Pisan kok. Gak sida bokonge diwalik gak sida. Gak sah. Ora usah diwalik. Ora sah. Aja diwalik.
Lah piye, Mas? Diunjukne. Nggih. Pripun Mbak Limbo? Nembang. Nembang. Ki mengene pemundutan kembang rawe. Kembang rawe. Lah Senenganmu. niku lho senengan kula kecili. Wah, Kembang rawe iki ya. Kembang rawe. Lah tapi mengke nak gatelen sinten sing ngukur? Ora usah kuwatir. Kembang rawe Sapa? iki. Anu ngemuto yote kene gak gatelen. Lho rawene lho tak mut pisan kok. Kon mut oyot. Aku ora kulino ngemut oyot to. Oyot kok nyokrok-nyokrok ya godhonge rawe kuwi penak. Ya diumbah ben gak nyokrok. Nggih, kembang gatel, Mas. Talimu dhewe iki. Mak, sajake kowe iki lho cocok karo cacah kae. Gawanan mulih le, gawanan mulih. Jo meneh kok kuwi. Aku nang dalane sing anget-anget apa genah nak kuwi lanang. Leterae sampean edok lho. Ndek ngene nang lor ngetos kono kuwi di Piye? awe wong. Mbak, Terus. aku mudhun. Heeh. Ayo rene aku mblau baju. Bancuy. Bancin. Mosok banci. Bancin diasmu kuwi aku ngono. Oh, ala bakno banci, Pak niki. Ora Oh, ala banci. aku ora jelasnya aku asline kayak maksud lho make aku wegah. Aku lanang, mau aku lanang kene disukseni dan yang berbendo ya aku lanang. Oh, lanang. Yakin aku lanang. Tapi lho sampean muni lanang lho aku gak percaya. Kok tahu gak percaya? Sampean muni lanang lho aku gak percaya. Ora usah ndelok percaya wae Mas, percaya wae Mas, ora usah ndelok. Percaya wae. Ndang nyanyi kok kembang rawus. Ya wong rong digambeli kok kon nyanyi lho. Jare garingan. Garingan digambeli ta? Anu kula wong yo pengen nyanyi ya Ngono ya, aku mung ya digameli. Aku sing ora nyanyi digameli ya. Ya iya. Kalau dicelok cacah kan makan rana kan. Ceritane wong seneng tunggal sambale wiwitane tunggal jejer sak dinane saya suwe sak bene jejer nyekel tangane Banjur ngomong jejer ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sak bale Wiwitane tunggal jejer sak dinane saya suwe sak bene jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe hatiku digawe lara rembang melati agawe orane ngati kadang sukun agawe hatiku bingung kembali mawar tresnaku wis katon kuyar tresno tresno ora kena goyo ora lancet putrane ora wanita mari masane tinindang rampung becek tak tinggal
caritane ceritane wong seneng tunggal sak gale wiwitane saya suwe sak kena cecernya tangan anjur ngomong kok iso penonton iki tari apa nyun apa nggih menawi bapak ibuke badhe ngresakne lagu napa Pak Bu Lewung terus napa malih Sido rondone ping pindho Mas alah pisane wis kok mbok kon pindho terus napa malih gala-galane sesuk ae bar subuh mang wis sumpun nggih Lewung mawon niku dua sejoli oh joli nggih mengke nggih bar goro-goro mengke mawon nggih nak tak kei sakne iki sampean mantu wis njuget sapa joli drodok juget joli dilogok piye ta drodok kok glogok gandengane apa banyak joli glogok iki nek krunguku ngono emang walah nggo kupinge sulaya ayo krunguku joli ngono iki baleni nang ta wis kliru kok ora kliru Bulbit piye ngono kuwi oh terae ngaten anu pentole malah ta Pak Dalang wis pun dalange sengane pentol wedes aku wis duwe dhewe ya sampai
wong nyanyi kok ngalih wi. Ning ndi Mak? Ketok anak gedhe karo kancane nek ngalih. Ora, anggere aku ya ngono kuwi. Dia kudu mudun ae. Kudu mudun ae. Sabda pandita retu. Penontonnya lo mboten HE. Oh ngono. Ya dikongkon HE no. HE ngoten lho Pak. Biasane HE. Bu HE ngoten lho. Oh, jadi adem ngoten lho Pak. Nggih wong kula nggih wadem kok. Aku kok biasa. Sampeyan go biasa. Oh, ibu iki keringetan, lengan keringetan. Terus pundak keringetan. Pundak. Terus wis teko kuwi tok. Lha mosok ngono yo kudune kan yo mengisor-mengisor. Geger keringetan. Geger terus weteng terus kentol. Lho, kok langsung ndek kentol? Anu enek monumen. Terus nyisih. Tak kira sing adem aku tok. Oh, lan jenengan joget topi pon, ben adem. Oh, adem aku. Joget Pak Dalang. Pancen yo ning gunung yo adem ngene iki awane. Sekali-kali Dalang iki pargoe no apa piye? Wani mbayari aku pira kon joget? Lho, kok ngenyek ya tak sawer urunan to, Cah? Nggo nyawer Dalang. Arep nyawer Dalang aja urunan kancane. Lah engko nak dhuwitku dhewe engko yo entek no. Ya, gak cukup. Ya. Kan ndi? HE ya. Sabda pandita ratu. Ingeti ya Pak. Ingeti sapa? Sing tak duduk ki wulan apa tumpuk. Sinten? Mas Andi. Lho ket mang ora gelem ingeti aku. Masa to? Ngelirik. Ngelirik. Nggih, matur suwun Pak Dalang. Wis pon meh kok. Lejane ya pengen tapi ya isin aku kon nyanyi terus. Aku ya iso to. Aku ya isin. Aja enek request ora. Pelatihan ngersake napa? Dewan engko isu karo aku engko iso. Pisan kas apa piye, Wul? Anu pisan kas berlima. Mau ngono Nggih to. Iki wengkone wis 1:30 ya. Engko dikira mayang kok adol campur sari. Sih.
Wong nanggap wayang ujupe iki nanggap wayang kok dalangi nggo 2 jam tok campur saringan tok ae. Lah nggih. Dikira ngono kok. Engko ae. Ayo pisan kas berlima. Ah, ya. Iya kene. Ah. Memang tak pengen lungguh to, nang kene ae ndang nyeluk baturmu. Anu, gayaku ya lungguh to, Mak. Makku kok dikira aku epeh kon nyanyi aku tok ae. Oh iya. Masamu ya aku nak nyanyi oke-oke kancaku ya nesu dirasani. Dikira aku pacare dalangi. Allah. Anjengenane wae ra diunggahne dalange ya nesu. Wis kadung macak jere. Nesu ya. Nggih to nek mboten sampean unggahne. Nggih, pas petas dek ngenane ini kok lho. Wis kadung macak buburan melok-melok. Wis komahe dincim arep nyanyi pokoknya aku kok ping roro. Jelalah niku mboten kula senggol blas. Lah kula dhewe nggih lali, dasare wektune yo entek to. Nggih mepet. Wis mepet ora tak kongkon nembang. Lah kok medhoni karo gidro-gidro. Karo misuh-misuh ngelokke dalange. Dalange piye no? Piye aku ngelokne Pak Dalang? Dalange kaya 11. 11 ini apa ta? Ambo. 11 apa, Mak? Kiye. Oh, asu. Kiye. Oh, kiye. Ampre Pak Ji le digawe iki di Kinabulan diridhoni Gusti Allah disolawati piye? Oh nggih. Kene maju kene ul. Anu randana lho, Cak. Aku kok lo gak ketok ndek anu ndek YouTube. Gila Aku macak eram. Kemayu iki. Menana aku rada ngedah ya ngono to. Sindenku sing paling kemayu ya kowe tok lho ul. Lah niki mengke anu ta panjak-panjaki nak mulai mesti ndelok ya gambarku. Alah. Lan aku tak rada nyisih Hawar Pedi iki lho. Apa nek panjak sing gender niku. Aku nyanyi ning ngarepe gayane ngantuk. Asline nglirik. Iya we. Kosidan. Mas Di. Sampyoh. Nggo tanggo adem kosidan. Si. Wis sasi papat kaya bediding itu. Ya nggih.
donya sekar gaduh tuwin kembang